Ya. Bojo kula niku anake Kapolsek Nguntara Nadi. Kapolsek apa? Babin Katipnas. Ono ora kamu Babin Katipnas kok. Tapi didelene Kapolsek. Del apa akhirnya ya meninggal lho. Lah iya nek lak nate omah-omah ngrika. Lah ning jenenge takdir niku ora ngerti. Jodoh rezeki pati derajat lan pangkat sumindi marang kersaning Gusti. Ndelalah kula terus entuk gandengan Ponorogo. Ponorogo ANK STU. Lah kuwi lho. Apa kuwi? Anake Sendu. Wih, dalang pepundhen lho dijangkar ngono. Ki Sendu anjenane. Kene tak batin Ki Sendu. Ndang nembang Mas ki penak. Nyatane saiki ya RMT. Apa niku? Romantis. Romantis. Tapi sampean taruh dilu-dilu GGRN. Apa kuwi? Gegera. SBB. Apa? Sebabe. Ayo CLK yo. Apa kuwi? Celutak. Amin. Sugeng dalu Mas Klitik. Cih, sugeng dalu Mak Cange Sugeng Yulimbo. Riyadi, nyuwun pangapunten sedaya kelepatan. Semanten ugi kula jajaranipun kanca-kanca seniman pelawak ugi mewakili sedayanipun. Nggih. Ngaturaken sugeng riyadin, mbok bilih wonten kladuke ngatur wah semanten nderekke panjenengan nyuwun pangapunten, mugi-mugi saged lumuntur pangestu panjenengan dumateng kula kalian Kang Mas kula. Nggih. Nggih, nggih. Mula tembungipun menika minal aidin wal faizin. Leres. Sing tegese kita mendoakan semoga kita kembali suci bagaikan bayi lahir dan juga ke depan selalu diberi keberuntungan niku minal aidin wal faizin. Leres. Mula ingkang wonten mastani Fitri. Leres. Fitri menika fitrah, fitrah menika suci, Nggih. suci menika bersih. Nggih. Insyaallah dengan suasana kados mekaten sedaya dipun paringi kesucian hati, kebersihan hati. Amin. Nggih. Malah nun sewu sing jeneng halal bihalal niku lak budayane wong Jawa. Leres, Gitu. leres. Teng Arab mriku mboten enten kangge srana awake dhewe nyambung silaturahim. Nggih. Jenengan karo putra-putrane dolan ngene Mase, ngene Mas Kluduk. Leres. Terus ngurake tang pira Mas Kluduk nyangoni putrane jenengan, terus jenengan nyangoni putane Mas Kluduk. Ngoten niku. Nek kula niki kelas jenenge ponakan saya anake Mas kula dhewe. Leres. Nek bab sangon sinangon niku pun wajibipun to Gus. Nggih. Lah nek niki mboten iso kon iso seimbang bales budi balik niku mboten saged. Saniki jujur kemawon, putrane Mas jenengan Mas Kluduk niku putrane jenengan sangoni pinten? Kalih Nggih. niku 150-an. 150-an. Nggih. Cah loro berarti? 300. Heeh. Mestine kakange kan gak kalah. Gak kalah pripun, malah niki sing lecet tok. Kok iso lecet? Lah pripun mboten lecet cobi jenengan pirsani. Anake tak sangoni 150. Bocahe loro lanang wedok. Lah kok anak kula niku malah disangoni 100-an. Jajal. 100. 100 Mas. Mongko sing jenenge piyayi sepuh apa nek anak mbarep niku wakile wong tuwa. Lah, niku Dadi pengarep kudu dadi tulodo lho. Leresipun lak ngoten kedahipun. Lah nek mboten dicake kok niki kok. Ampun ngoten Mas Kluduk. Paling mboten ya padha lah karo Mas Klitik 150 ngono. Syukur yen iso luwih. Wong nyatane angkringane jenengan ya laris. Nah, kula niku priyo luwih to, Bos? Piye? Anak kula sangoni pira? 150. Anak kula pinten? Kalih. Loro. Berarti nek jumlah 150 ping pindho pinten? 300. Lah kula nyangoni pinten? 100 no. Anakmu pira? 5. 100 ping 5 pira? 500. Aku lho riyo niki tambah 200 ning kowe iki aku. Niki terus mati-matikane iki piye njajal? Ya matematikane jelas to. Ora jelas piye wong jelas aku 150 karo 100 kok akeh kowe iki lho. 150 anakku loro, 100 anakmu 5. Bosok aku lho iki. Ngono mulai sik golodong. Ya maklum to Mas nek perhitungan bojone lak iki kepala bank mekar to iki. Wah iya. Dadi nek perhitungan nggih ngeten niku. Nggih. Ning ngeten lho Mas. Ngeten apa? Sing gregete Mas Cahya ku ya. Lah nyapa to? Badanku aku rono. Terus Neng meja Jawa pake. Apa jeneng iki? ya cawisan. Komplit to? Komplit napa isine putih tok. Prentil-prentil. Sanghe kuwi. Sanghe apa bang tak pangan kapur barus. Kalau kongguane kaya nek 5 kalau komplonge. Kongguan apa? Tak buka rengginang no. Sing sitoke Sampeyan ki jane arep kaya ngopo? Apa to sing duber, apa sing digoleki? Nah, riyaya kuwi lak mulane sawal ming krana pura ngapura. nglebur dosa Nah. ran ing ngapuran. nyapa ngapuran di dosa karo Mas Cahya njaluk pangapura lho.
Kabeh kuwi sing Malah sing didosoi Mas Cahyo. Lah ngapa? Mantanku direbut kok. Lho. Sik iki tekan ndi bocah iki. Iki live streaming loh dipirsani karo Pak Wali lan jajarane. Pangapunten. Seharusnya kamu itu naik panggung sudah ada persiapan misi visinya Bapak Wali Kota Madiun itu apa yang harus kamu sampaikan. Ora kok terus membuka privasinya Mas Cahyo. Tapi setelah bertemu dengan Mas Cahyo yang mempertemukan adalah Bapak Wali Kota. Ya. Iki akhirnya aku timbul kenangan-kenangan yang lama. Wah, kenangan apa lagi? Sing didosa sini Mas Cahyo karo aku. Dosaku apa dosaku ki lho? Piyayine iki ra tau gepok singgol jiwit. Aku yakin ora medhit. Ora tau nglarani liyane. Lah iya, Tapi kan seharusnya paham. Biyen ki Kesi ki biyen karo aku lagi gandeng diroyok kuwi. wah lah nek iki aku ora ngerti urusanmu nek iki aku. Aku nek perkara kuwi lak urusanmu karo Mas Cahyo, urusanmu karo Yukesi. Ora harus seksine Kojo, biyen ning Kojo ngono biyen aku. Kojo ngendi matane rono lho. Aku tak parkir ning kono saku rono. Kojo kono. Lah ya beda rono ki ngopo? Aku ning Ramayana sik terus sakit rono ngono. Kowe iki ra roh lho. Sik, iki sasi sawal lho Mas. Wong kabeh ngibarati angka ki 00 kabeh. Sampeyan aja menyebar fitnah. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Kok iso sampean gandeng karo Kesi iki ketemu pirang perkara. Nadyan to aku ngerti utawa ora, kan ya iso mikir iso nalar. Kok Kesi kok gelem karo sing jenenge Desel kan ora mungkin. Mas, jenengan dereng pirsa. Sawise gandeng karo Diesel aku wis dipegat. Saiki mu gandeng karo genset. Ya mending enek peredame aku kok. Wong niku aja ndelok perkara rupa kula elek. Ana paribasan wong tuwa ki wingko katon kencana, kencana katon wingko. Elek kaya ngapa yen tresna diarani ayu, elek kaya ngapa yen tresna diarani ganteng, Mas. Ya nek ya kudu ditenalar to, dipikir rasione lak kudu mlaku. Nuwun sewu ora kok pamer. Aku rabi karo Bu Kesi, sing jawab dudu aku, sing lenggah. Serasi napa mboten, Pak? Serasi. Serasi napa mboten? Lah yen karo kowe nuwun sewu, sinden Kesi iki kondang mosok rabi karo gemuk. Sing muni serasi iki mesti mbok wis 20.000-an iki mesti. Kok iso lho? Ya ngene lho, secara ilmu kecerdasan intelijensinya dalang karo dagelan lak wis beda. Pedhot mesti aku. Lho, asine kok pedhot piye? Iki papan panggonane iki ora nggon kanggo untuk menguak sebuah aib pribadi lho. Ndak menguap tapi diadu ndak masalah aku. Loh. Diadu lah ini paling tidak punya predikat lho. Dosen lho paling ora. Dosen kok bangga iki lho. Loh, piye ta iki? Bayarane ki lho pira? Wah, astagfirullahaladzim, masyaallah. Mas Cahyo ki leh nguji ngilmu ki direwangi saka ramane Mbaji Sukron Suwondo nganti tekan nitis nggon putrane piapik trae apik dalang kondang dadi ulama terus nitis nggon putrane ya dalang kondang iso jiarke Jawa. Lah sampean kuwi Bapakku yo dagelan kok. lho. Ya kondang. Kondang siswa budaya bos-bos iki yo. Nyatane saikmu yo bar ketoprake. Lah ketoprak bare mbok pamerke iki. Ya bangga lho. Mergo ada permulaan pasti ada akhiran. Oh, ada awalan pasti ada akhiran. Kok iso permulaan iki opo iki? Awalan. Ngono. Iki bahasa pinter lho iki. Lah wong kowe iki. Sik yen pancen jenengane piyai cerdas. Saiki Mas klitik dhisik. Iki lak dalam rangka tasakuran purna tugas. Nggih pepunden kula Bapak Maidi nggih ta kalian Ibu Indaraya. Kira-kira pesan sampean untuk warga masyarakat Kota Madiun piye? Paling pesanmu mek muga-muga BPJS jalan. Sing ngono tak pesanmu iki. Ayo sorry no, pelawak itu harus milenial. Kekinian harus update gitu Gus. Ojo nyawang eksternalnya tapi internalnya di dalam infrastruktur kepemerintahan ini kepiye? Apa? Infrastruktur. Ora plak. Aku lek kowe ngomong intelek guyu mesti. Ya tak ngati-ngati sing lenggah ki Apa? para ilmuwan Masalah apa? Ini paling tidak pangapunten. Ayo di dalamnya internya. Ayo masalah pembangunan mau masalah infrastruktur. Struktur. Lah nggih wong jenengan yo saged kok iso. Pangapunten Gus. Piye?
Dalu niki keng napa beliau Ya. Bapak Maidi pados dina kok dinane apik. Lah, Minggu Kliwon. Minggu Kliwon. Minggu kuwi 5, Kliwon 8. 5 karo 8 yen dijumlah pinten? sing artekne kowe teko aku iki. Ya tak jawabe 13. 13 angkane 1 karo 3. Kuwi gambare gajah, gambare gajah. Gambare. lali cengelmu kuwi. Wong kok angger ganggu kancane leh kerja ae. Infrastruktur ora juatas lan Lambemu iso deren sik. Infrastruktur. Apa nih Jen Pak Maidi? Pangapunten Gus. Nggih. Minggu kuwi 5, Kliwon 8, jumlahe 13. Angkane 1 karo 3 yen digabung jumlahe 4. Papat nika sampun pas mungguing Bapak Wali Kota Bapak Haji Maidi. 4 kiblat, 4 penjuru di antara selatan, utara, timur dan barat. Insya Allah beliau memimpin tidak ada selalu bancinde banciladan, semua dibuat sama rata. Wah, tepuk tangan. Lho ngene iki. Kebijakannya sama. Intelek iki ngene Oh, iki. itu menurut infrastruktur itu kudu ngono kuwi. Ora ngerti kok masalahe kok. Iki to, Gus. Leres Nah, pancen mulot mekaten. Minggu Kliwon temune tanggale 28. Angkane Angkane 8 karo 2. Kuwi 2 karo 8, 28 iki gambare pitik. Rupane kaya kasbon yo ngene iki. Iso 2 karo 8. Jumlahe 10. 10 kuwi angkane 1 karo 0. Kuwi yen dicilikke angkane 1. Insyaallah 1 kuwi wis nggambarake utawa sudah menunjukkan satu-satunya pemimpin yang selalu amanah, pemimpin yang selalu bijak, Bapak Maidi yang selalu sukses membawa Kota Madiun. saya saja pembangunane alias infrastruktur. Pengen kudu dianu. Jomonge kowe ngono. Pangapunten nek kula lak jelas Jawa ta sing kula racik Jawa. Nggih. Nadyan otak-atik nyatane gathuk tenan. Gathuk, Bos. Ngoten lho. Iki rene karo rene Masmu iki. Ayo. Iki Jawa lho. Jawa iki kudu njawani. Agemamu ya Jawa. Iki Aja gawe kata-kataku lho ya. Golek kata-kata liya jajal. kata-katamu iki kurang Jawa. Lho kepiye? Kok iso kurang Jawa iki wis cetha wela-wela lho. Sapa kae teko kae? Lho, kok sapa teko ora sak ngurusi kae lho. Kok Karang ngurusi lemak kowe ambulan iki lho. barang Mas kok. gumun aku mek suwengi ambulan 4 liwat gampangan loro lho nyapa aku ya. Ngono. Mas Ahyo, Dalem. Oh halus bocah iki halus. wong Jawa. Iya ya, gawane gawan kraton ngeten iki. Halus. Iya ngawure. Aku sik terah saka Ngayogyakarta. Lho lho. Putra kraton. RM ngono Mas. Wah, Wah, Raden Mas, elok. Rasokan menungso. Oh tak kira Raden Mas. Asem ra. Sesuai dengan inspirasi. Alah nggonku. Kok iso mbok nggih kok iso. Yang sik ya yang ya. Yang sapa? Yang kesi ya. Rupamu kaya ril nu kok iso dadak. Kok dadak gayuh lintang arepe nyedaki UKSI. Ril menika. Wong Jawa aja sampe ninggalke Jawane Nah. iki. Wong Jawa aja sampe jahat. Wong Jawa aja sampe jahil. Jahil, bener. Mergo wong Jawa kudu eling lan kudu njawani. Awake dhewe lek gelem sinau babagan Jawa. Aja nganti ninggake. Ora usah melu-melu iki urusanku iki. Kowe lancang ngerti kowe. Ayo Yen kamu yo urusan ngewangi. Jawa Lho, awake dhewe kudu ngerti ilmune wong Jawa ki kaya ngapa. Aku il. Insyaallah awake dhewe ora bakal urip sengsara, urip ning tanah Jawa besok nganti saiki lan besok nganti ade sowan marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho. Mergo miturut bungku Ora usah Jawa. melu-melu iki. Kula ngomong Jawa niku lak diwalik waja iki. Waja, waja ki untu. Heeh. Untu ki nggo mamah. Untu ki manggone ning lambe. Samu barang sing dileboni ning lambe kuwi dienggo panguripan awake dhewe urip. Untu ki ya media dienggo ngomong ning jerone lambe, dadi ngomong sing becik dienggo srawung karo tangga teparone. Contone Pak Maidi tetap komunikasi terhadap masyarakat. Insyaallah apa yang menjadi komunikasi terhadap masyarakat, kekurangan masyarakat insyaallah akan terrealisasi. Alhamdulillah. Ora nutut kowe. Luwes-luwes awakmu. Ngene ora nutut kowe. Iki utekku ki encer lho. Kok tenan. Saking encere ndek ndeledek ke kuping aku.
Rambut dilat dhewe. Oh. Wong Jawa. Jawa. Dan saya nggih Pak Maidi nggih. Jawa ya Jawi. Miturut Jawi, Pak. Jawi. Kalem-kalem ya, Pak. Kono ki nguber model. Miturut penganggih kula, ngombe napa sampean iki? Kowe urusanmu dhewe-dhewe. Lah kene jak mangan kono surupat-suruput ki ya. Rame dagelan. Pak Maidi, Iki. asma kinarya jaba. Nah, Kuwi kan mbok arteke aja nggak arteke asmane lho. Ora iki wong Jawa. Hmm. Ten nggih bapak nggih. Bapake, makasih iki. nggih. Pak Maidi, ma ki saka tembung wong Jawa ki mo. Oh, mbok jiko aksara Jawa. Ya wong Jawa ki ngene iki. Ana caraka. Ana caraka. Apik, ya. Pak Maidi, ma ki mo iki hanya penggenap di ki dedo. Oh. Mo ki temune pira? Hana caraka data sawala padha jayanya mo 16. 16. Di do. Di iki dadi do. Do. Do kuwi hana caraka do. 6. 16 karo 6 jumlahe pira? 16 karo 6 22. 22 angkane pira? Loro karo loro. Yen dijumlah 4. yen digoleki wong Jawa kuwi temune jodoh, rejeki, pati, jodoh. Lho. Dadi ora nalya jodone warga masyarakat Kota Madiun ki besok ya tetep Pak Maidi. Lho. Elok men iki nyolong pethek lho iki. Tenan. Tenan rangger dagelan lho iso ngene iki. Nek wingi-wingi sing ditambahi kula, kingko ketoke kok awakmu iku. Wingi-wingi langsung kula kok rekening Karo langsung. Pak Maidi? Nggih, nek iki Oh. ketok iki, Mas. Sepurane aku ki dagelan yang tidak materialistis. Dan dagelan yang tidak berharap apa yang tidak seharusnya saya terima. Jos ya iki sing apik. Tapi yang diwehi ora masalah. Aku yang Ya padha. Mulek kae Ya ora. bleset kuwi. Gitu, Pak. Apik lho, Mas. Nggih. Kotak-kotoke apik iki. temune 22, temune loro karo loro yang dijumlah 4, temune jodoh, rezeki, pati, jodoh. Insya Allah Pak Maidi tetap jadi jodoh warga masyarakat Madiun, membangun kota Madiun akan lebih maju, tidak akan lebih, insya Allah akan lebih 363 penghargaan. Besok 5 tahun yang akan datang akan meraih 764 penghargaan. Alhamdulillah. Hebat ki hebat. Iki lah di live streaming. Iki. Tegese video iki lah akan terdata Menjadi bertahun-tahun saksi. sampai 5 tahun yang akan datang. Oke, Pak. Sampean mau piro jarene? 764. Soalnya 5 tahun yang akan datang lek nganti 754 piye kira-kira tanggung jawabmu? Aku jadi tanggap. Tenan. Nganti tenan ora kelakon tenan. Ora tanggap rapat enak. Loh, gak loro ati. Ora. Sama Pak wis kelet banget. Tidak. Ora wedi kelangan rezeki? Ora masalah Pak. Sebabnya? Liane oke kok Pak. Waduh. Ini Prawiro. pertanggungjawaban loh Pak. Oh iya. Kata-kata saya itu adalah saya pertanggungjawabkan Pak. Loh, Dalangnya siapa sini? Mas Cahyo. Lah Ya ora penak atiku kan. Siapa sini? Nyapa lho Pak Maidi? Dalangnya siapa sini? Cahyo kun tadi. Siapa? Mas Cahyo. Berarti meripatmu kurang awas. Loh, piye ta ki? Kiadit ke? Loh, iya nek iki lak gayore Mas sing lenggah ngasta lak Mas Cahyo. Mas Cahyo. Cahyo, ayo Otak disamakan. Cahyo ki cah ki saka tembung co. Iya, Ono co telu. Iya. Yone temune pira? Ana caraka data sawala padha jaya. Ya. Ya ki itu meneh. Kok Kalau data sawala padha jaya. Ya ki 9. 14. 14 karo telu 17. 17 angkane Ayo siji karo 7. siji karo 7 yen dijumlah 8. digoleki jodoh rezeki pati jodoh rezeki pati jodoh rezeki. Wah kok ya apik Oh, teman. Insyaallah Mas Cahyo sakwise main ana ing balai kota kene iki Nggih. akeh rezekine ning Amin. dindinggon ora Amin. bakal nglewatne siji lan liyane. Amin. Alhamdulillah, Amin. ya ampun. Mbok yo matur Pake nyalonke mudin wilayah ndi ngono. Nyalone mudin ndasmu ya aku nek nyalone juru kunci mayite demo kok tak. Ayo kuwi apik ngono. Cahyo oh iya temu ya. Iki tak gatel wong Jawa lho Mas. Bener. Ngono lho. Jenengku Iki sing sapa? mari larang iki. Lho nggih Mas sinau Mas niki. Sik ana dalang ya mesti ana dagelan. Dagelan. Klutuk klitik. Klutuk. Heeh. Kritik. Klitik iki kok karo to. Heeh. Ana caraka 5 kok karo to. Pitu. 7 berarti 5 karo 7
12 angkane 1 karo loro. Yen dijumlah 3. tak goleki jodoh rezeki pati. Kemudian Ruang ngono ora mangkat. Aku ora ngono ora ngejak kowe aku. Lah kowe ape ngejak sapa sing iso mbok apusi aku tok. Ora aku ki yo karepku yo ben ngewangi-wangi ngono. Temune apa iki? Jodoh Rezeki pati. Hati-hati kowe. Dadi tindak tandukmu kudu ngati-ngati. Mergo temumu ki pati. Ha ning jenengku lak meh padha karo sampean. Iya. Kok nek klitik ko karo to. Heeh. Kluthuk ya padha. Ko karo to. Ko ki 5, to ki 7. Dijumlah 12. 12. Angkane 1 karo loro. yen dijumlah 3. rungokno kupingmu. Pati jodoh rezeki. Temu rezeki. Dadi aku karo Mas Cahyo iki temu rezeki nyambut gawe. Balenono nek iki. Kowe iki sing enom ya kupingmu bosok kowe iki. Ukaramu tak rungokke bleset. Mas Cahyo, co karo yo. Iya iya iya. Lah iya, temune mau rezeki. Rezeki. Lah saiki klitik karo kluthuk. lah iya kowe kupingmu bosok ya. Klitik kuwi lak ko. Tik kuwi to. 5 karo 7. 7 12. sik ra trimo ngengkel. Angkane 1 karo loro Loro. yang dijumlah. 3. Hitung njajal. Jodoh rezeki pati. Lho lah iya pati. Kopokane jane iki. kae. 3. Sampean. Jumlahe 12 padha, Pak. Jajal. Pati jodoh rezeki. Oh alah. Lho. Lah iki patine didhisikne apa? Oh, ora apa-apa. Aja kalah. Sik. Berarti aku mau piye? Jodoh rezeki Pati. Berarti patine Keri. keri. Lah iki piye? Pati rezeki jodoh. Oh, berarti kowe arep mati dhisik ya ora apa-apa. Sepurane. Nyapa? Aku ora iso mati. Lah kepiye? KTP ku seumur hidup. Waduh. Sik entuk ta. Sik entuk. Aku nunut siji entuk. Sinten? Sukesi bojoku. Oh, masak ta kowe. Kesi ko karo so wis. Ko karo so. So. Ana cara ko. 5. 5. So ana cara ko data so. 8. 13 karo 8. Jumlah 13 karo 8 selikur. Iya. Selikur angkane Duk. loro karo 1. Lek Bukesi apik, aku katut apik. Lagi ngoten. Ayo. Wis iki 15 karo 8. Duk, lek nganti Bukesi elek, aku katut elek. iya. Mongko aku mau apik to? Nggih, Mas. Tiba rezeki. Sampeyan tiba rezeki. Ayo. Iki tak golekne sampean karo aku ya jajal ngene. 15 karo 8 Ayo, jumlahe jumlahe 23. Awake dhewe kan mitra kerja to, Mau. Iya. Aku tanggapanku ya tanggapan. Nah, nggih. Aku sepi ku ya sepi. Nggih, Aku nggih. laris kowe laris. Nggih, ngoten. Kompak. Nggih, anu ngene. 15 karo 8 8. jumlah 23. Lah muga-muga awake dhewe iso laris ning Madiun, Ponorogo, Tulungagung ngono kuwi. Anu sampean diluk rono diluk ning Ramayana dulu aku tak. Iki lho ben jare Koso. Sukesi sahana caraka data sa 8 karo 8 ya ini 8 ya. Sukeka ana caraka 5 karo 5 karo soneh 8. Berarti 13 karo 8 selikur. Selikur angkane loro karo 1. 1 dijumlah 3. Berarti lek karo aku tak golekane. Pati rezeki jodoh berarti aku jodoh berarti. Ketemu jodohku aku dadi aku iki ketemu jodoh dikasih. Ya ngene iki lho. Sing Indonesia ra mari maju ki nek keterak contong sing ngene iki lho. Apa teman mbok wolak-walik ya padha ae kok iso. Ora diwolak-walik ngene temu aku ya bosok dhewe ya jeleput kok. Mangsane. Mas Cahyo. Dalem. Mula bingah sakjroning manah wontene Bapak Lenggah jajaran sedayanipun wonten kepemerintahan Lenggah. Leres. Menika mujudaken duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, tidak membeda-bedakan kuwi derajat lan pangkat. Inilah yang dinamakan masyarakat yang dekat dengan pejabat yang selalu manfaat untuk masyarakat. Amin ya rabbal alamin. Mulane kula ndamel seragam beda, Pak. Nggih. Ini adalah syukuran beliau yang terhormat Bapak Haji Maidi ngasto ning Madiun. Niki mbiyen sing digawe niki zaman riyen pelantikan Lenggah. Pelantikan panjenengan riyen. Panjenengan to. Lah niki syukuran Bapak Purna jabatan. Kula niki pembukaan riyen Bapak Lenggah menjabat. Ini setelah ini pas purnanipun Bapak. Asline niki ya alibi mergo aku ora nggo seragam ndek mawon. Aku batin lho biasane iki kompak serasi kok ya beda ora. Berbeda-beda tetap satu jua, Pak. Berbineka Tunggal Ika, Pak. Maju tak gentar. Membela yang bayar. Menika salah satu
membela yang benar. Alah tangga kuwi milih lurah ora dibayar ya kalah nganti kira. Lah lurah nggonmu ki ya bahaya kok iso. Bahaya apa lek lingkunganku ya aman. Ya rada ngenes lah kemarin, Pak. Lah kenapa? Ya pilkada, pilpres lah, pilpres. Kemarin tuh pilpres kemarin tuh kadang-kadang kita sepure bakal liwat lagi sepure. Pilpres sih kadang-kadang kita sebagai warga masyarakat Indonesia itu bangga karena ini adalah pesta demokrasi. Tapi kadang-kadang saya itu memandang dari sudut pandang saya di kampung saya Pak Cahyo. Niku rada ngeri Pak ngen kula. Loh. Ini masyarakat tuh majemuk loh. Iya majemuk. Kadang-kadang kan masyarakat tuh tidak terima dengan apa yang menjadi berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Kadang-kadang orang duwe kuwi kadang-kadang prinsip yang selalu diutamakan. Oke. Contonan kaya Medion iki lho. Sapa wae sing menang ora umuk, sing kalah ora ngamuk. Medion ini menjadi tolak ukur, Pak. Tapi nggen kula niku lho dalam skop RT niku sudah bahaya, Pak. Bahayane ya pilpres dek. Piye? Saiki wis tentrem porong? Sampun iki. Alhamdulillah. Yes kemarin waktu pilpres niku, Pak. Niku nggen kula niku kadang-kadang duwe undang-undang dhewe, Pak. Niku wong wedok niku metu bengi jam 09.00 niku maksimal. Wong lanang metu bengi jam 12 bengi ngoten niku nggih. Niku jam 12 bengi niku metu nguyuh dicekel, Pak. Niku sampai menjadi aduh, kula dilema dalam hidup bermasyarakat niku. Jam malam ngono to? Ayo wedi nek memprovokasi karepe ngono kuwi lho, karepe kuwi. Ini lak kabeh wis netral to. Ya ora. Kuwi jenenge RT-mu kuwi ora kondusif. Lho, ora kondusif kita, Gus. Nggih. Wong nyatane sampai sakmono wae lho. Ngenteki jam wae kena sanksi kok. Leres. Nah, ngono dadi kuwi. nek awake dhewe iso nata, ora kok sekupe RT. Ning kabeh kuwi yen ditata kanthi guyub rukun, insyaallah kabeh iso tata. Bener kaya ngono kuwi. Dadi nganti enek jam malam kuwi wong wedok mau piye? Ayo wong wedok iki jam 09.00 bengi metu maksimal, Pak. Wong lanang metu bengi jam 12 bengi nguyuh dicekel nggih kula niku ngoten niku tadi. Oh, dicekel karo keamanan, hansip polisi. Mboten, Mas, lek ora cekel ya mubat mabit ngiwonengan. Pak kobong, Pak ngaliyo, Pak. Mboten iki kewan biasa. Kewan. Ana dhewe. Oh iya, berarti kewan ki kok karo wong. Doroko data sawa. Berarti temune songo. Songo iki jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati. Kewane mati. Loh. Iki bengi kok sektimen to kowe, Duk. Iki kula selani riyen, nggih. Nggih, Pak. Wonten pamundhut iki sing selalu mengirim layang untuk pagelaran wayang di Antero Madiun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah No Kulit Kuntara Nadi Magetan. Gending Lintang Asmara sambung wanci dalu kalian Sesideman. Siap. Kagem Ki Cahya lan ugi Bapak Maidi. Nggih, Pak. Pak Wali, selamat sukses purna tugas lanjutkan untuk periode kedua saking Pak Saipul ugi. Nggih. Saya tak selani mengko, Cak. Nggih. Sanipun ngoten. Cublak suweng. Winong Nawangsih men gabung karo Mas Klidik duduk. Oke. Ya. Berpacu dalam melodi. Berpacu dalam melodi. Cuplek suwang ketik keweter mabuk tunggu puter pamole lare sapa guyu dele akses cipok dele ngopong cipok dele ngopong Cuplek suwang ketik keweter mabuk tunggu puter pamole lare sapa guyu dele akses cipok dele ngopong cipok dele ngopong cipok dele ngopong. Makasih. Sik salaman sik nonong karo Mas Klidik. Iki kan sik sawal. Ayo mumpung ketemu sampean kan kerep nggojloki, kerep guyon. Naidul Faizin nggih Om Klidik. Sing dileleng jenengku tak sinar. Ya sepira kaluputaku nalika ning panggung sing tak sengaja lan ora
Muga-muga sampean iso ngiklaske sak kabehe, awake dhewe tinampa padha apike ya, Nduk. Nggih, kula semanten ugi nggih, Mas. Iya. Nduk. Om Kluthuk Dalem. minal aidin wal faidin. Ya, sepiro gedene ndeke Ume muga-muga. Sik. Sepiro gedene luputku. Nah, guys, sepiro gedene luputku, muga-muga Dik Winang iso ngoyo pangapura ya, Nduk. Nggih, kula semanten ugi nggih. Anu lagi pilek to. Nggih. Perlu ta iki ya. Nggih. Tambane apa biasane? Aku Nek nika selalu sedia payung sebelum hujan kok, Gus. Cocok. Nggih. Ngono kuwi. Napa niku? Mangap. Napa? Mangapa manut to ommu? Ah, tilek. Kok gak gawe banyu kena dilek apa kuwi? Pines gitu ta. Pines wae sindene mangsane. Dan ini menjadi rekor muri, Pak. Saya bangga pada malam hari ini Pripun? sakit kepanggil dari jajaran kepemerintahan Kota Madiun, Nggih. Pak Maidi dan juga Ibu Wawali dan Nggih. juga seluruh Pak Sekda dan sedayanipun. Bapak Ketua DPRD. Ketua DPRD ini menjadi rekor muri bahwasanya iki ora mung ndelok wayang tok. Leres. Iki wis dicepaki karo panitia, insyaallah engko bar wayangan wis diwehi hadiah. Mbok menawa nomor cocok iso digo mulih. Ini ada 3 hadiah, pertama, kedua dan ketiga. Tali asih dari Tali asih dari Bapak Pak Maidi. Maidi. Door Iya. prize ngono apa piye? Lho aku mau kok ora Luar enak biasa. surate to, Mas? Awakmu Nenek hadiah e. Sampeyan mau dandan aku langsung ketemu panitia iki mau. Lho lah apa wae telu iki? Hadiah pertama TV 65 in, hadiah kedua rombong angkringan, dan hadiah ketiga tandon kayak mau tadi. Insyaallah aku iso mulih iki sepak iki kok. Ayo iki lho Mas, iki lho spesial Iya. spesiale dagelan iki nek mantan maling ya ngene iki. Iya. Mripate iso langsung cek ngono. Mergo tandon ki saka tembung Tok tok karo karo do. Tunggu tenan kowe kok iso balik rono meneh. Anu menika dipun fungsiaken nggih, Gus. Iya, Saya- difungsikan. Nggih, nggih. Iya. Napa? Om. Saya ayu to sampean Nduk ya. Napa nggih? Iya, aku iket biar tak batin aku Ngene lho, Mas. melu Mas Cahyo iki ra kuat atiku aku. Sampeyan kuwi salah. Rupa kuwi bakale yunun sewu lho Mas. Ngene, rupa kuwi bakale suda. Rambut putih bakale mesti mulih, untu ompong bakale mlebu bolongan ngerong, untu apa pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciyut. Saranduning badan ki nek sakmene kenceng, kowe lak ora ngerti to. Apa wae sing dumunung ana ing saranduning badane manungsa ki mesti kabeh mlorot. Kulit lho kenceng. So nek wis tuwek ya mesti kisut. Ngono lho. Iya. Mesti mlorot kabeh. Meripat ngono ya. Mripat mesti sok ya mesti mlorot ngene iki. Lho, alis ya mesti ndledek. Iya. Deloken pipi nduren sajuring ya ndledek lho. Wis sudah terbukti bojoku ah. Lah kene. Bojoku mbiyen zaman sing umur kula rabi kan bojo kula umur 12 tahun, Pak. Lah kene Bojomu? ngerti. 12 tahun menika kula umur kira-kira kula 33, Pak, kula biyen. Kok nomen Kacake bojomu? adoh, men. Kasih adoh mergo ya mbuh wong bojoku pas men tak demise wis akhire seneng karo aku lho. Ngono. Pundake rajung Mas ya apik. Ape-ape ya. Ngono. Wis melorot. Saiki wis melorot kabeh bojoku. Melorot, iya, iya. Melorot kabeh. Iya. Wis saiki wis kara terus wedi aku. Lah kula kuwi. Ayo jeng. Sini, Pak. Apa? Winong. Sambung wanci dalu. Nong. Oh nggih. Ya. Langsung nggih, Pak. Hah? Langsung. Lho dibawani Ya, ngono. aja langsung kamu koprosik kok piye ngono. Nggih. Bocah kok saya ayu. Aku lek roh awakmu no mulih bojoku kudu tak tekek ya aku. Bojomu ndelok nang streaming lho. Ki lho WA karo aku mugi sukses masih ndelok streaming lho ki. Tegese tak tekek jempole ngene to lek gini. Oh kopi jeti. Aku wis di WA lho. Piye? Tik. AWS MSM. Artinya Awasi masmu. Tak balesi to, Pak. pripun? Oka. Apa kuwi? Oke Oh aku. iya. Kowe tak WA to kowe. Piye? OJ NG OMG Apa? Aja ngomong. Ah iya. Lah Menjaga kula terus rahasia. kula omongi no. Pripun? Kula balesi melih. MBK TKO. Apa kuwi? Mbak takok kula ngoten. Ya kowe ya tak sauri no. Piye? MNG AI. Apa kuwi? Meneng wae. Lah niki kula omongi. Diomongin neh. JOKNG. Apa kuwi? Jo nganti konangan. Heeh. Kok Ya aku ya DLK kan. Apa kuwi? Delik-delik no. Lah kula sauri to. piye? CHNDI aku no. Apa kuwi? Cah ndi aku. Ya tak balesi to. Piye? TKRN aku. Apa kuwi? Takran aku. Loh. Elekno to dilekne nggih piye? Gak iki kok jlutunge nang aku neh iki. Wis ndak nembang kowe.
Krasa aku san. Wis gak. Iki muni ngono, iki live streaming lho, Gus. Bosok tenan aku. Nanti HP-ne ditahan nek cilaka ya. Tahan piye udek iki dicemplungne kopi kok. Piye mangsa. Akhirnya terakhir tak BJMUD SK kaya ngono. Bojomu dhisik kaya ngono. Malah dicetakne ora. Oh kene to mbiyen sampeyan. Demit. Wah, ngeten lho Gus, pangapunten. Uang ki ora ana sing apik. Kabeh kan bisa sejarah kabeh iki mesti nglakoni elek. Wis to mbok apa wis sing dilakoni. Ora ngomongke kuwi tataran budaya, ora ngomongke tataran hukum. Semua itu ada kesalahannya. Mula nalika rumiyin kula nate omah-omah teng Takeran. Iya. Bojo kula niku anake Kapolsek Nguntara Nadi. Kapolsek apa? Babin Katipnas. Wong ora tamu Babin Katipnas kok. Tapi didelekne Kapolsek. Del apa akhirnya ya meninggal lho. Lah iya nek lak nate omah-omah ngriko. Lah ning jenenge takdir niku ora ngerti. Jodoh rezeki pati derajat lan pangkat sumindi marang kersaning Gusti. Ndelalah kula terus entuk gandengan Ponorogo. Ponorogo ANKSTU. Lah kuwi lho. Anake sendu. Wih, dalang pepundhen lho dijangkar ngono. Ki sendu anjenane. Kine tak batin ki sendu. Ndang nembang Mas ki penak. Nyatane saiki ya RMT. Romantis. Romantis. Tapi sampean taruh dulu GGRN. Apa kuwi? Gegera. SBB. Apa? Sebabe. Ah ya CLK yo. Apa kuwi? Celutak. Aje. Apa kuwi? Aja. Oh, NK kok. Apa? Enak Oh iya. Guyon wae nduk. Iya. Boten iki guyon Mas, guyon bumbu. Bumbu guyon. Wah niku sakniki. Padumu wedi. Raimu lho. Wis toduk modele lek adekmu tukaran karo bojone kok seneng piye kok? Seneng piye? Arepe dilungsur raine kuwi lho. Kaya tega-tegane ora. Sane, aku dadi adi kurang apa? Kaya winong iki lho, CTK. Apa ki? Cantik. Ini ya cantik. Enten banget, Dok. Nah ngono lho, dhewe iki sing akur ngono lho. Dudoke yen pake iki nyeluk kliti-klutuki karena dagelan sing solid, ora tahu ada pertengkaran. Betul. Kok Sesuai solid Nah. kayak kompak. Kompak. Kayak kompake timnas Indonesia. Lah kuwi lho, nyatane menang. Iki nang ndi dagelan iki mung congkrah wae. Awake dhewe kudu rukun. Nah, Sing bertahan iki aku tok. Lho. Aku mbok woi pira-pira tak tompo. Balik kotangene ya 3.000 oke aku. Boten Pak, boten. Kuwi kula ngapusi. iki malah do buka iwadine dhewe-dhewe. Ucluk edoane ora. Guyon, biar Pak saiki guyon iki. Ya sing rukun Ayo nang, dandang gula ta? Nggih. Ini Mas Plutuk ini Mas Plutuk. Guyon banget. Bindeng mboten napa-napa nggih, Pak. Ngono. Bindeng. Heh? Bindeng mboten napa-napa Lek nggih. bideng ngene lho, ilmune bendak bideng ki ilmu jedidet nang. Ayo. Ya. Mas larase iki ya. Gong limo iki. Iki kebijakane Pak E mula ngene iki lalu lintas tertib. Mula diwene ngono kuwi wong nyabrang iki lak lho nunggu ngono kae iso tertib. Piye nduk? Ping. Ayo iki. Kebijakan Bapak Maidi ini juga mengutamakan keselamatan warga masyarakat Kota Madiun. Lah tenan to, Mas. Mulane iki kan pondo nyabrang to, Mas. Nggih. Dige kalem, dadi masyarakat ki ben ndak tergesa-gesa yen nyabrang. Mulane deng dong deng dong. Iki masyarakat sing kalian. Dong deng deng dong. Nyabrange ben. Ting tong ting tong. Kalem-kalem wong tuwek barang ya iso kalem. Tong tong ting tong. Ape? Iki beda karo wali kotaku mbiyen. Piye, Mas? Penyeberangannya dige cepet nadane. Piye, Mas? Deneng, nanti akhirnya Kowe kaya wong konangan ngono. Paling konang endi? sik golek wilayah. Ayo ngomong. Iki Pak Santoso mirsani lho. Sik golek wilayah ngono lho iki. Itu wali kotaku. Ngomong ngene wae sesuk celuk aku.
Ya nang. Wedi deh. Pama turangsan ingkang anggarwa Yen ndak rasake ngrungokke suaramu kaya kadudut sakjroning atiku Diajeng Winong. Mbok kowe kaya lampu, aku sing bisa dadi kabele sing iso nyawiji menehi setrum marang tresnanmu ya Diajeng. napa leres mekaten Iya. Mas? Upama sampeyan sing dadi kembang ana ing sak ngareping kantor bali kota, aku tak sing dadi pote. Merga kembang tanpa pot, wondene padha karo tresnanmu sing ora tanpa wadah. Mula aku iso dadi wadahing katresnanmu. Aku sing dadi banyune, Nduk. Ngopo? Dadi sing ben kowe subur. Ora gagas. Apa lho apa-apane kok wis iki. Aku ya benci karo sampean kuwi lho. Lah, kenapa? Ya kae lho karo masmu Oh, kae. lah, kenapa? Ya. Wong wedok ki mbok sing lemah gemulai ngono lho, Nduk. Tuk, bareng iki pilek aku malah kelingan bedhekan ya lho. Pripun, Mas? Mudune alon munggahe cepet. Napa menika, Mas? Umbel. Kae bedhekan ya lho. Apa kae? Mudune alon munggahe Munggahe cepet. cepet. Umbel. Ngono cepet kamu gawe. Ora umbel tok. Apa? Iler barang kok. Nek kenane klitik iki pas tanggapane. Tenan nek kuwi. Anu nduk nembang ya, Nduk ya. Ambengi ning Jepara lha kok tak delok ning lha kok jol. Kayak munggahe mihun. Kuwi asne iblis kok iki, Mas. Ora ganjingi lho bocah iki. Yo nang. Wang bagus ngrerut wae Kula iki mau dalu dimulyake karo dalang saking Jawa Tengah. Kabare tanggapan teng Teng ler. Jepara, Pak. Ah, nggih. Mau dalu teng Jepara. Lah niku sebagian besar nggih termasuk wira pradanggane panjenengan. Nggih. Sing nika nyaron nika. Heeh, Mas Imam ya Mas ono. Imam derek ngrika. Wah, ngeten, Pak. Gayeng. Wah, gayeng dagelan saka grujuk Banyudan barang kok iso. Sangke mati lampu nu enten sak jam setengah. Lho. Elok, Mas. Elok opong, potongan bayaran dipotong 2,5 juta. Ra nyenengke to kok iso. Utuh Pak, utuh. Kok dirungan tenanan kok dikira. Utuh. Wedi. Aku udinan aku. Malah saya mau gampang streaming udi aku. Wis TikTok barang. Nang. Utuh. Prandene Apa dong? meksa sukar jebul nimas uga nanggepi Aku di WA garwane Mas Klidik. Kaya lho kok kono nek. Mas Dalang tulung aja entuk nyekeli sindenmu ya. Nggih, tak sampene lho. Profesional Sinten niku? kerja. Sinten? Ya. Garwane lho Mbak Anjar. Iki aku ya di WA karo Mbah Wondo iki. Apa ndos sapa? Romo jenengan. Mbah Sukron Suwanto. Piye piye Mas Mbah Sukron Suwanto. Duk, engko lek mulih cangkingno bantalku sing ketut ning kotake Mas Cahyo. Oh, Apa enek to ku? bantale Mbah Wondo iki. Isin-isin. Weh, lah muni neh. Lah aku di WA karo Pakmu malah. Pak Bambang. Piye Mas? Lah wis itu to. Sampun, Lah Pak. kok nomornya sih aktif? Mas Dalang tulung anakku salah siji kon nusul aku. Kowe sing garai kowe iki. Nyapa to? Niki lho, Pak, kurang ajar. Sing mare ya kowe Kowe kuwi nang kocloke. Lah. Bapak makame bapak karepmu mbok apiki. Lah kok nandur kemboja mbok tengah. Lah nyapa? Akhirnya bapak bengi ngimpeni aku. Impeni piye? Tuk, jebolan kambojane sing nang tengah. Terus Bareng dicep ning titik nang tengah, pake gampang keri. Akhirnya tak pindah ning ndure maisane. buat pindah ndur mesan bapak sesuk ngimpeni aku kok. Piye? Le, masmu ke keranjingan.
Lah kok iki dhuwure bapak ditanduri kembang kamboja jabutan. Lah nyapa? Akhire susu tak jabut kae. Lah nyapa? Lah mbok wae kamboja gedhi malah sinyal sulit kok. Mangsamu. Padahal tak pasane wifi lho Pak ya. Waduh. Gayane melu. Lek nyekar ngene iki Mas, lek nyekar. Waduh Pak, sepurane sing akeh. Aku karo klitik ora iso ngindangi sareamu ya Pak. Matamu iki lampu iki. Iki tak ibaratke maesane bapak kae. Ora kowe lek banyol to iki. Nggih. Heeh to. Lah waduh Pak, piye Pak? Terus aku yo nyawang Mas. Bocah iki tangisi sapa aku. Lah kok jam 12 bengi. Lah kok tulisane maesane jenenge Sinta ngono. Terus kok eling. Iki tak elingke no. Mas, sampean iki jane ra ketok apa aku ngono. Iki delok to maesane tulisane Sinta ngono. Ken oleh mburi. Bapak ning mburimu kuwi lah aku ngono. Sing kurang berpengalaman kowe. Ngapa? Pak iki anggere jam 12 bengi gendan karo Sinta ning ngono kuwi. Kaitan ngono kuwi. Sing ngeterne Sinta ya iki. Ora, iki lak dagelan to. Nggih, Pak. Wingi iki pas nyekar poso, kuwi kisah nyata demi Allah, demi Rasulullah. Kula nyekar teng daleme Bokesi Medion ngono. Tulung Agung, Tulung Agung sorry. Omahe marang tuane kok lali. Medion ngene karisma ya, kleru aku. Ngene ustazah. Neng Tulung Agung e makame sapa Bokesi? Mbok Buyut. Mbok Katul karo Mbah Suyut. Anake papat dijak kabeh. Le, ayo ben ngerti karo mbah-mbahmu nyekar ngene Mbah Suyut karo ngene Mbah Katul. Lah ngerti makam iki langsung beprok. Waduh, Mbah Suyut, Mbah Suyut. Nah, aku ngelekne nek tulisane kuwi Mbah Katul ta. Kuwi yakin tenan lek kuwi. Kowe kakek ndelok Sinta karo Jolega kuwi. Lah iya. Jan Bokesi wis ra bleset. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging wanci dalu. Iki lho Le, Mbah Suyut. Mbah Suyut. Mbah Katul. Oh, Mbah Katul. Aku malah sing tangesi Mbah Dedek. Jadi malah kaya Pangan sapi malah. Wis. Ya nang. Tan ana ingkang rupeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Pilek kok tambah apik suaramu. Serak-serak basah. Patuk. Minumlah sarung atlas. Sarung atlas diminum. Teko ana Apa? sampean dek iki yo tuku sarung porang. Kowe telale ngono tak ajak ngene. Nyapa to sampean kok mesti salting nek aku. Saya itu tidak ingin hubungan kita itu diganggu dengan orang yang tidak penting gitu saya. Oh, siapa? Konoan gitu. Ana hubungan to. Saiki nek jujur atimu, lehmu nyawang aku adine karo kuwi masku. Milih endi, Nduk? Jujur. Kowe. Disekseni Ayo. wong Medion. Nah, wis aja dadak wedi-wedinan. Langsung transparan. Ayo. Ungkapkan apa yang ada di lubuk hatimu yang paling dalam. Lah kuwi, ayo. Nek kula jane senenge sing anu rodok lemu, dhuwur. Aku. Rasa melu-melu. Rasa Lah aku melu-melu. lemu. Iki wong loro. Wong loro to. Kok melu-melu ku nyapa? Aku lemu wetengku isine gajah. Oh, ya iya kuwi. Mbak tato gajah to. Yes. Oke, aku gak Ya wis sampean ning kono lenggah. Gambarmu. Gambarmu gambar gajah ki lho. Mbah Suyo tok ayo. Mbah Katul. Uga
Masuk. Sing gedhe. Kosek. Entenono buka kendang sik urung muni gamelane nginak ngene iki ya apa? Kaya ketok-ketok. Kendange sik saya tade tlung-tung ngono. Awakmu ora ngerti seniman iki kaya ngapa? Piye? Seniman iki ngene iki. Dadi sadurunge kene muni iki batin wis mlebu. Waduh. Kowe nek arepe Jumatane mesti jamahe teko sik ya. Mas teko Makmum dhisik. teko sik. Teko sik. Ngene lho. Iki ora nutut ya ngene iki. Wong kok luas tamu. Noni nona noni ngono sih Mas yo. 3 4. Neno nona noni. Sing Kosek. Ya ndisi ya ora apa-apa tempomu ora pas lho. Ayo ning ngene lho, antarane sabetane iki ya antarane olah. Lho iki lho. Golek sirik iki kaya kowe iki. Wiraga wirama wirasa. Nah kuwi lho Mas. Raga tak tenan iki mati ya raga iki. Ayo. Tenang. sing gedhe ngapur mas papujen jajan Tapi yo cara perasanan Mas ya. sambungku mung wancinalu ngrepit dosanimu Oh enak. Kang Mas Kang Mrak tetesaké murid Ngeten iki upama lho Gus. Pripun? Panjenengan lenggah ngasta nggon pedalangan lak pun trep. Trep. Niki ingkang nembang. Leres. Kok nganti panggung ki kosong berarti kurang-kurange dalam pengisian panggung. Iya, ketok sepi Mas ya. Nggih no. Apane kendangane iki laki keroncong. Genrenya keroncong. Paling tidak lak mesti ngeten iki lak duwe improvisasi napa ngoten to. Iya. Ah ngeten iki waduh lemah ngeten iki. Seniman lemah ngeten iki, Pak. Duk. Golek Mangsa dhuwit sing tenanan kene, munggah kene. Nggih, Mas. Oh iya. seniman iki totalitas ngono lho. Tak dapuk ya iki ya. Nggih. Kowe dadi selo. Yelo. Bas betot apa selo? Selo. Oh, ayo kene. Selo sing gedhe kae bas betot. Betot. Lah kula. Awakmu bas odot. Kula sing nabuh mawon. Heeh, iya. Oke, Iki oke. selone awakmu sing Oke. musisine sing nabuh. Kang nyanyi niki nembang. Ono. Oke, siap. Sik tak goleki alat ben penak ngene. Nah. Dadi klitik betot selo, pluthuk. Aku tak betot winong. Ayo. Nah, iya apik tenan selone larang iki. Coba sik suarane. Anu ta wi dilaras sik dikenceng sik. Pendho lho ora. Ah, untirane ning dhuwur. Ah, ngono.
Sik double suarane. Enak lho iki ngeten iki. Iki jane selo apa beruk soalnya. Sing ngendang kae. Aku kelingan tanggapan yang Kalimantan suara beruk. Ya, apa? Coba sih. Ya, Nang. Mendah baya yen masita urip lan nandika mesti jaran lair putri Sulestya terus bisa nyuara dika kang wis rono. Ref Nong. Nong ref. Piye? Aja kenceng-kenceng pedhot lho, Duk. Lah ora apa to? Kendhuwi lho. Wis pas. Gila nih. Iki Musisi ning Bragas ngono. ketae arep ngambowino dilampiaske aku. Selo omong piye to kuwi? Selo omong ae ora. Ayo. Ya nang. Ayo. Selone iki ora. Ayo. Ya nang. Remuk ing atiku iki yen pancen ngelingi bocah tahu iki napa benar sita dadi Hebat. Tepuk tangan untuk Pinong. Wah, jan iki ora. Ayo. Dadekne apa? Lewu betot kesenengan kok mangsane. Luar biasa. Sami, Dik. Nggih. Pancen yo ning omah kulino kroncongan wong loro. Nggih, Pak kula ali niki riyen ya pengamen kok, Mas. Terus nyekel gitar kula ya cuk, niki nyekel selo kula ya. sing cuk. Oh, ngamen ning daerah ndi? Blitar rikono kula. Tahu kula ngamen enek mobil abang. Terus? Niku nek gak salah mbiyen Mazda, Mas. Tak ameni ngene iki lho kok kula jaman mbiyen duwe 5.000. Basa dibuka niku kancane lah kok Mbah De Sukron Suwanda. Bapakku. Saestu niku. Diparingi nama dia. Nggih. 4.000 tapi njaluk susuk 4.500. Tenanan jenenge proses itu membawa sukses, Pak. Heeh. Nggih. Yo neh genti. Nggih, Pak. Nah, saiki Mbak Dirgita dan juga Mbak Dian Munasiroh yang dari Madiun Pilang Kenceng.
Supote, yuk. Aduh dek aku sing lumpet aja pijer prangat wong ayu tadi samrawut aneng kali nggawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan aduh dek aku sing baru aja dadi atimu kowe wis nasu asasar bebek disasar mari asal aku dewek mawon besok gak lagi Niku sing sebelah mriko niku Mbak Dian saking Pilang Kenceng. Madiun. Nggih. Niki Mbak Birgita saking Kota Tahu Kediri. Oh, nggih. Pas to serasi to. Nggih. Sitok. Nggih. Sitok ing riko, sitok ing riki nggih, Pak. Sepasang no. Adil. Lah ngene iki Mas Cahyo ki pengertian. Nek kaya mau ki mesti dadekke congkrah derdah. Ngono wis bagiane kono. Nah, Mas Cahyo kalian sinten? Dalam kali Bu Kesi. Oh, nek Sarimbit ngoten nggih Bu Kesi leh. Nggih. Mas Cahyo kali Bu Kesi. Nek nimbali nggih ngoten? Bu Kesi. Mboten Bu Cahyo. Nggih kali Bu Cahyo. Wah, blesek. Lali aku. Sasi kok. Lah. Ya, sorry. Kagem benjing mawon. Oh, nggih, ngapunten. Nggih. Iki sapa? Birgita. Birgita. Iki awakmu ya harus menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Nek wis Birgita, awakmu gantinen tap. Taps campur Kan wis Birgita. Terus Awakmu tap apa ciu apa ciu. lah ya taps campur kuwi. Calon gundulmu. Cakep. tegese ngene lho Mas, Birgita itu adalah birahi. Waduh. Omonganmu medeni ora. Kosek to. Bahasa birahi ku ora kok teges secara konotasinya jelek enggak lho. Birahi setiap dia memandang saya. Nafsu budaya. Iya, Bergi giat dalam mengemban amanah menjadi pelaku seni khususnya ana ing nggon sinden. Ngono lho. Taat kepada orang tua. Mula iki iso sukses ki mergo apa? Giat mengemban amanah pelaku seni, tur birahine ning gone budaya ya dhuwur, taat gone wong tua ya apik. Mula suksese anak kuwi gumantung dongane wong tua, Pak. Nek aku apa Mas Liduk? Mas Kluduk. Jeneng sampean sapa? Dian. Dian Munasiroh. Dian ki sapa tembung di antara wanita cantik di luar sana tidak aku cintai kecuali kamu. Kita ya kentir saiki. Telaten ono, Telaten apa kene? Komplite Dian Munasiroh. Munasiroh. Kowe iki nyedek rono lho kok iso ngulek. Ora nyedek ngono. Aduh. Sikilku mau itek iki lho, Mas. Kuwi lho gandenganmu kuwi lho kok. Mu ki saka tembung mukamu cantik di hadapan saya, Kak Cahayu. Makasih. Nah kalau ora apa-apa, sing penting atimu tetep kanggo aku. Modar iki Rohmu kudu mbok pasrahne karo sing nggih urip. Mergo jasmani tetep tak jaga, rohani ya kudu tak jaga, mergo jodoh rezeki pati iki Gusti Allah sing ngerti. Dian, Hono Caraka dados sapa? Do ki saka tembung dodomu apik. Iya. Ngene ya, Dik. Iki kowe lho rono lho kok. Sampean karo Om Klitik, Kipen karo Om Kluduk. Gedhe dhuwur karo gedhe dhuwur, Pak. Terasi. Cilik modot tetep cilik modot. Ya modone dhewe kok iso. Dipun dawuh napa, Gus? Gila seniman. Nggih. Jenengan kabeh berempat seniman. Siap. Gandrung cara seniman nganggo tembang. Wah, lah yo. Pelok, engko bacutke Lintang Asmara. Angga. Sabar ya Yan ya. Iya yang. Nah, niku lho. Rumakno yang tak perlu tetep sayang karo kowe yang. Yam-yam tilam ngono ki ya. Ya. Yan tilam. Yan. Duh wong ayu. Ganti kuwi ta, Cok. Pepujaning
ati diajeng Dalem Kang Mas. yen aku nyawang gumuyumu kaya-kaya kowe nyimpen sakjroning atimu apa kowe duweni rasa tresna marang aku diajeng Kula Kayakmu biasa ae to, Mas. Kok koyo ngono lho. Kok ora seneng ngono lho. Kok Loh, iki cangkemku bar tak ketok bobok-bobok. Terus sesuk lek mambu sapa sing ngerti iki? dadi nget neh Ya angkat tanganmu pusing men sing tengah. kowe iki aja ngono paling ora ki bektimu nggone Pyai Kakung ki ya didudokke ora ngono kuwi nek mau nyandak Api, piye nek mau nyandak piye mau ngene iki lho. wah kleru kuwi Lah piye, Mas? ora ngono kuwi enek tata carane ben ora nyinggung piye rasane Pyai Kakung piye lehmu nyekel piye mau ah kleru Oh, lek ketine piye? gawe tata krama subasita sopan santun adat ketimuran lehmu nyekel piye Ngene. ah kleru ora ngono kuwi jajal balen ono piye jajal nek ngono kuwi jenenge kowe ora ngerti unggah Malah provokator. Oleh provokatore kowe akhirnya ndak terjadi infrastruktur. Aduh, sekelingan. kaya ngene wong nandang asmara Hop, apel Mas Kluthuk. Wah, iki luwih gandang suarane. kandang apa adan tengi diroyok wong akeh kok iso Ya. Kondi iki. Apa ta? Apa ta? Oh. Apa to salahku? Kok salahku piye? Apa to awakku dhewe? Lah ya awakku salah. Dewe kae diwangi lho iki Ya wis, salah ringkas. Aja diajari ben dhewe. Duh dewa Jawataka Wah, romantis ya iso ngono. ini lho kalahku mek nggon ngene iki lho rupa entuk Ah. ning kono ki iso capcuk ki Aja kalah no karo Kalah kae. apa wani kok lek nganti capcuk-capcuk bojone. welas Isen Sah dilarai tok ya, Mbak. Latah. Welas somring awak Sing koe jan temungkak. Ayo. kata ya kemau. Mentolo ngelewek kok aku lho, Pak. Piye? Tak lewek. Kata-katamu gila nih ya. Pero ngelewek ki ngelewek kata-kata ngelewek ki gerakane piye lho. wah Kowe dik ayo. Besok kapal Lidik, ngedum ki aku aja latah. Pengen neh. aja sok colong jupuk darbeke liyan kowe Kakang Mas nanging ki wis iki lho wis krana entuk mandat saka kakangku Cahya Kuntadi Dimas. Ora teges aku ki lancang. Ning aku njaluk sepisan cakepan ki kanggo aku, Cak. belum yang panjenenganmu tetep belot nyuwun apa sing dadi kekarepanmu Besok ya apa kesel lah wong iki wayahe sempek kok iso bawa kok terus ke apa? ing papan kene ranana liya sing peparing ya mung Ramane Gusti Prabu Cahya Kuntadi wondene kowe ora apa sing didhawuhke ora kepru yen iki wis gandengmu iki wis gandeng aku hananging Kurang dhuwur. wis hop cukup Ben kita karo Dian mundur sik. kakak Enggak sik. kakak tenang. Iki lak kota pendekar, Kakak, kampung kakak. pesilat. Buat, ini- Yo, Gang Saranji, yo.
apa ngambok duit apa? Garwaku genduk Bir Birgita. kita. Nun inggih Kang Mas. Aja ado-ado marang pun Kakang ya Diajeng ya. Kerisnya kon gawake. Nun inggih Kang Mas. Sawetara aku ndak ngadepi mungsuh sing kudu jongkeng kawibawanku sing bakal mengku sliramu Diajeng. Inggih Kang Mas. Wah, iki. Adi. Yen pancen kue gagah pideksolan satriya, ayo adepono calon bojone Diajeng Birgita. Omongnya kapan guyu tok iso. Yen menawa kowe satriya dudohke kowe apa aku sing bakal tumpes ana ing papan iki. Yen kowe bakal entuk ki sapa sing temekaning pati. Digoleki wae. Jodoh Duduh. Wis ra ngangge kuwi. Hari gelut to kuwi. Loh, gawe iki. Oh iya no, Diajeng. tawa pendekar kok ya. Inggih Kang Mas. Yen samangsa-mangsa Katok kuswek kenangi metu. yen samangsa-mangsa pun Kakang bakal tumiba peperangan ing papan kini. Ndak suwun aja nganti ninggal ragaku ning papan kini ya Diajeng. Mboten Kang Mas. Dian weling entuk. Rene ya. Sing apik to. Aku ya leweken. Dunganipun Kakang menang ya Diajeng. Iya Kakang. Iki bojoku dudu mbokku koclok ngene. Aja mesam-mesam tak cipok mborok malah. Kuwi bojone sing nyaron. Ya ning dhuwur panggung iki ya Bojomu ya? profesional. Well, Dongakne no Yan. Dongakno. Kang Mas. Karo aku. Kang Mas, Kang Mas. muga-muga Muga-muga panjenengamu panjenenganmu bisa lepas soparan. lepas soparanmu. Jembare kubure. Kuburmu. dungane bongko kuwi. Wes gelut to Mas. Ayo ing papan kene bukteke. Diajeng aja ado marang kula kae Diajeng. Kowe lenggah kono Diajeng. Nggih Kang Mas ya Allah. Angel men. Bukan dadamu sing ngumpul. Wes. Dram mulai. Ais! Ora ubah. As! Tuk. Kembangan kaya silat ka. Kembangan. Wah, dan bukese untuk hiburan, Ruk. Gowi wis deh. Jalukno pangestu ya ora apa-apa. Sing guyu ben kono. Lah ngopo? Ditangga pemelu guyu. Ayo aku tambahno 50 engko aku. Ayo, tak tuku sepatumu engko ora apa. Oh iya bakul sepatu aku. Aku bakul sepatu. Yen pancen kowe sakti. Deleren apa sing ndak cekel? Ayo, iki gamanku. Endi gaman? Gak duwe. Satrio ya. Iki sedina oleh 250 aku deh. Ais! Oh! Ais! Hop! Luwara iki. Atos sik. Eh? Atos. Tuk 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 tuk
aku sing kalah ana ing papan peperang kene Kakang Mas. Apa kowe pengen tak ecek neh? Yen pancen kaya mangkono, kabeh ndak pasang. Lumpuh! Waduh, Kakang. Wah, sabdane mati. Loh, Kakang Mas. Lah kok sampean melu lumpuh? Lah sak grup jare. Sik, sekarang sithik perang bar kuwi enek koprole yo, enek koprole. Ndak iki bar jlungup lho, Bos. Kok kota apa iki jenenge? Kota Pendekar. Pendekar ketoke. Sapa ngerti Pak Maidi mei lek ulang tahun. Ndak iki bar jlungup. Ora apa-apa golek dhuwit kudu wani rekoso nyenengne wong akeh. Nyenene wae nek korban das barang apa? Ora apa-apa ngono sitoke dinggene. Oke. Kan pembukaan toh, biyen ngasto, saiki kan lengser, Sempurna, besok ben perangi salto, besok ben Pak Maidi ngasto neh ning kene. Enggak neh, Ning paling ora ya didoi sithik lah, koprol, ora kirang separo ngono. Delok YouTube ae, delok YouTube. Timbang sampean kok tak ecek Ora. sama sepi ngono berarti apa? Sepi nyabrang ngapot teh. Oh iya iya. Iya pinter lah gitu Mas. Isi pinter ya. Entek romong ki mau. Dereng. Sampun. Lah wis Indo mimi anu apa jenenge? Tak upamakno. Ayo. Tak upamakno nakodo tanpa prau. Ayo ngadeg kok, Mas. Yo, Nah, nyambut gawe ya. Iki jane iki sinden kok gento. Kok mbok odot guluku lho. Lah kok sesuk yang dawa priya bojoku pakle, ki dak bojoku apa banyak koyo ngono. Saiki kowe, kowe sing entekne kowe terakhir sasat. Tantek nih. Heeh. Lah karane duduwe kok ngentek. Wis to sasat. Sasat Darah. darah kotor. Sasat darah ing Ing Jaladi. Jala Adri Nyidam Sari As Ma Rama Rama Anomalin Ma Para Sing kok edeke sing kok macan ngono gitu. Boleh ya. Oh, ayo. Nggih, Mas saya. Terus iki Gus. Terus nggih. Bos, enggak ya? Senggak. Oke. Oh iya. Iki langkah Keroncong plus Nyidam Sari keroncong, aku tak sing dadi backing vokal. Oke, siap. Oh iya. Oke, iki lak kepenak. Coba. Ya. Yo tarik. Ya Bir. Nano. Apa masliramu sekar Ayo. kembang nyidam sari Pipalanda saya tua saya dawa. apa masliramu margi wong manis aku kang bakal liwati semaksun tentang lintang Ayo. si prasatyane ngati Pipa banyu saya tua saya manyu. tansah kumat keling para rinosa Iyo nginang karo ngemprot setruk. Bongkok. rasa jagat raya Ini dolan dewe. Umbah-umbah sabun mangi kagum munggah anake tangi. Kalau dadi ati selawase Cariyo iyo ayo. Jago empat ngono
backing vokal. Ning ngene engko bar iki lak sesagongan. Dibacutne Lintang Asmara. Engko pamundhut kanca-kanca ngumpul jalan. Aja meneh kok Lintang Asmara, bocah-bocah menika Lintang Kemukus iso Pak niki jajane. Oh, vokale kan duet sing kakung jenengan berdua. Siap sedika dawuh. Nggih. Napa niki separuh terus langsung nengke Lintang Asmara. Iya. Iki dintakne sik. Dintekne Pak. Nalikane Kulong benting kebayaran pinten Monggo Mbak no kulit pamundhut panjenengan Lintang Asmara. Sukses untuk seluruh warga masyarakat Kota Madiun. Rukun. Mas Rini, go. Yang Asmara ratri eling manis sing ati sajaku bisa aduweni marang ya surat tresnane ning jero atiku ora ana liyane ya kowe ora bakal benjane janji ya kowe sing tak tresnani ra bakal janji kaya karo aku kaya karo aku cintamu dan cintaku bakal tak gawa sehidup semati Go!
Werna Senadyan nyawa uncap sakaraga wis tresno ra bisa dipisahna yen wis tresno ra bisa dipisahna iya iya Sing nyanyi apik, sing nabuh bergas, gamelane ya jos. Gamelan wayang kagungane adi kula lanang Ki Aditya Krisna. Alhamdulillah. Dalang hebat berpotensi dari Saestu, Kota Madiun. Tapi yang lebih hebat, nuwun Nggih. sewu Gus. Nggih. Kota Madiun generasi milenial dalang kata. Tapi yang lebih hebat kita mengaturkan banyak-banyak terima kasih dengan Dinas Kebudayaan Pariwisata yang selalu memprioritaskan budaya Jawa Indonesia. Tepuk tangan, nggih. Loh, generasi Kad- dalang muda ngriki Nggih. maju banget. Kadang-kadang tuh asumsi orang tuh kan beda-beda. Nggih, no. nggih. Nyapa kok dalange Mas Cahyo kok nggih klire Mas Adit. Nggih. Iki ora ateges Mas Cahyo ki ngirit, ora ateges Mas Cahyo iki. Aku yang bayar ngawur. Mboten, lagi niki kula jelasne, Iya, Bos. iya. Ora ateges Mas Cahyo ki ngirit, ora ateges Mas Cahyo ki medhit, tapi iki nduduhne sing dari kekompakan kebersamaan enek sithik didum sithik enek akeh didum akeh ki ya seniman Jawa Timur karo Jawa Tengah nyawiji dadi siji ya contone kaya bengi. Alhamdulillah. Amin amin amin. Mas Cahyo ki iso nggo klir dhewe nggo gamelan dhewe kok Saged iso. Solo nggih nggih. Ning tapi nun sewu. Tetep memprioritaskan kene ya. Di Serawung ngene iki. Dudu. Apa? Kelire sik diumbah ndek iki aku roh. Ayo kelire akeh kok. Telek pitik Ya kuwi mau dadi kebersamaan iku wae. Jujur ae pancen gamelanku lagi dicat rong rampung. Ayo. Mboten mboten. Ya Ning sok tanggal 3 teng RSUD Ndolopo gamelan kula tampil. tapi sing saya ngeten iki lho Bos dadi ya akhirnya Mas Adit ya klire ya kanggo gamelane. Gamelane kangge. Iya. Dadi sok ben ngendikan iku harus memperhatikan meneng Madiun ya nggawe Mas Adit, engko ning Nganjuk nggih nggone sapa? Ponorogo Pak. Pai. Ponorogo nggene Pak Sentung. Nah. Dadi sampean iki sok ben gamelan ndang dolen ya Pak, enak kuwi dadi. So, sampean nang Blitar. Blitar, Aku nggih. arep main nang Blitar. Nggih. Anu ngambil gamelan wayangmu ae. Gamelanku kae sementara Lho, karek nggih karek murang pragri tok. Pelok slendro kae. karek sitok-tok kae. Lho, apa? Bonang tok aku. Nggo apa? Aku les dong anakku. Masih mbok umpani ta. Mas Klitik, Mas Klutuk, siap, terima Mas Klutuk, kasih. siap, Nggih. siap, Bos. nggih. Makasih. Jenengan tetep sehat selalu. Amin, siap, Nggih, nggih. nggih, nggih. Pinanggih malih mangke. Tanggal 3 teng RSUD Ndlopo nggih. Nggih. Siap. Dagelane apa kono udah. Jare mbok jokke. Ya enggak, bener ya. Tanggal tentang Ndlopo. 3. tanggal 3 teng RSUD Ndlopo. Ndlopo. Niki kita kula mboten saken derek nih. Amu lara ning kono. Bangsane. Gus, saya matur nuwun. Nggih. Mbok bilih wonten kladung ngatur kula lek gegojekan wonten ing Nggih. panggung panjenengan. Nggih. Murni saya menghibur bukan ada unsur Ya. menyinggung dan menyakiti. Betul. Mbok pilih krana piyayago ingkang lenggah, penikmat wayang dalu menika rumaos kula Nggih. menyakiti atau menyinggung, murni kita pelaku seni partainya menghibur. Leres, Mula leres. nilake gung panuwun. Nggih. Bapak Maidi, Maidi, makasih. Pak Koko, Sekda, saya, segalanipun Pak jajaran Sida. dari kepemerintahan Kota Ya, Madiun, makasih. Matur sembah nuwun, mudah-mudahan Kota Madiun lebih sukses, lebih maju. Jaya, jaya, jaya dengan Bapak Maidi. Amin ya rabbal alamin. Sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih, Gus. bersama Bapak Maidi, semoga Pak Maidi tetap amanah Ya. dan juga Kota Madiun tetap indah dan juga barokah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Sembah Yo, nuwun, mak Bapak kita Peti. mbak gelarin cerita. Matur nuwun. Mas, Nggih. Mas,